Bapakmu lho WA. Apa? Titik ponakanmu lho. Iya, maksudnya. Titiknya lho Pak De. Titik tenang lho Pak De. Di Pak De piye Om? Kandhane kok oh. Aku urung tuwek. Nah, titik iki titik Pak Tanto wis nak dadi. Dadi. Dadi apa Pak? Muni dadi jelantah ngono. Dadi apik. Lah ya ngono. Karek. Sing pengen urip ya Pak. Karek. Kowe mau muni apa? Nek ani sindan tak nduke nang aku, dadi apa? Dadi sae Pak. Rene Ren. Bapakku sayangku makasih. Aku Pak De. Wes karek. Kowe nampa dhuwit, wis slamet karo nampa dhuwit mati pilih pirang. Apa duit selamat Pak? Kalau selamat toh? Selamat nanti tak tambahi meneh. Wis kondang ngono. Aku to nang darat Pak. Takut mesti sindan dadi. Sing ngene ra dadi sugih aku lho ngene iki lho.